Jeneng budaya kuwi saka linggane tembung bud lan daya. Bud kuwi pengangen, daya kuwi kekuatan. Saka kuwate pengangen ditindakake saben dinane njur diguyupi wong akeh satemah dadi pakulinan. Njur kasebut ambudaya temah babar dadi tumengkar, dadi ngembang, dadi ngrembaka, njur dadi kekuatan minangka pirantine kekuatan kerukunan, kesatuan lan persatuan. Kuwi jeneng budaya. Lah, jeneng budaya kuwi saben daerah, saben negara duweni budaya dhewe-dhewe. Mula njur ana saloka kuncarane negara wit saka jejeking pengadilane, arume bangsa wit saka luhuring budayane. Dene ana sebutan budaya barat lan budaya timur kuwi ora luput jer saben negara kuwi duweni budaya dhewe-dhewe. Mula pangandikane sang proklamator Bung Karno lumantar pidatone, kalamun agamamu Islam aja dadi wong Arab, kalamun agamamu Hindu aja dadi wong India, yen agamamu Kristen aja dadi wong Yahudi. Sabdane Bung Karno kang kaya mangkono mau mengku karep negara iki adhedhasar ketuhanan, kena nyandang lan ngagem marang agama apa wae ning aja digawa sak budayane. Sabab budaya dudu agama lan agama kuwi dudu budaya. Awit budaya kene dudu budaya kana, budaya manca dudu budaya Nusantara. Dene kanggo nggayuh marang ing swasana tentrem, mungguhe kang kulina ceramah lan dakwah ing babagan agama kudu paham lan bener-bener mahami, bisa pilah lan milah pilahing agama lan budaya. Aja nganti isine ceramah mau malah gawe gaduh lan kisruh. Jeneng budaya kuwi sarana dadi kekuatane bangsa lan negara. Mula para penjajah kuwi nggone pengin ngrusak adeking negara kuwi utamane kang dirubukake budayane kanthi tembung karam, najis, musyrik, sesat, animisme, dinamisme. Kabeh kuwi ucapane para penjajah nggone kepengin ngringkihake bab budaya Nusantara. Mula welinge Semar mung ngene, kang padha pinter nggonira misahake bab agama lan budaya. Aja nganti budaya Nusantara iki diobak-obak para kaum penjajah kang sengaja nabrakake ing antaraning budaya lan agama.